Pak Tengkleng, ayo. Gak usah dibuat Iringi rasa. Pak Tengkleng. Khusus Pak Tengkleng kula damelke deklamasi. Khususan iki berarti. Pak Tengkleng ya, Pak Tengkleng lho ya. Yo. Ya ngopo? Pak Tengkleng. Abang biru lampune di Pak Tengkleng sabane disko. Awakku rumah Pak Tengkleng mikir bojone loro. Pak Tengkleng bojone sing enom. Pak Tengkleng jaluk disayang. Bojo sing tuwa jaluk dibacok ndase. Iringane kuwi lho. Iringane kliru. Masa Pak Tengkleng iringane bojo loro. Lah opo? Ora bojo loro. Ya ora mungkin Pak Tengkleng bojone loro. Lah piro? Papat. Cita, iringane salah. Salah. Iringane sing mares, sing menghentak, sing ngebit. Iringan mares, hentak, ngebit. Oke. Apa? Ya. Pak Tengkleng. Pak Tengkleng ya. Oke. Pak Tengkleng. Manduke cocak rawa. Pak Tengkleng duwe manuk. Cocak rawa dawa Pak Tengkleng dawa buntute. Pak Tengkleng ulune. Jadi goyang ser brodol kabeh. Piye deklamasi kok ketok iso-isone. Lho aku. Wong nek sirahe ya lato-lato ya ngono kuwi lho, mesti ngawur ya. Kok iso? Iki dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep dilat ya sapa kok iso. Monggo katuran dangu mbok bilih wonten. Ah, Nggih. Mangundutan Paling tidak jenengan Cak Yudo lan Cak Mondol selalu bersama PDI Perjuangan. Siap selalu. Mas Bagong niku ya piyambake salah satu kader juang PDI Perjuangan wonten Kutha Surakarta. Jenengan Pak Tengkleng kula Mas Mondol Mas Bagong adalah garda terdepan seni dan budaya PDI Perjuangan. Merdeka. Dan ini ada salah satu artis cilik, sinden cilik. Ya, nggih, yen Bagong wayang wonge wis enek Mas Ivan, dalange enten kula Pak Tengkleng, dagelane Mas Yudo. Nah niki ada salah satu sinden yang juga jebolan dari PDI Perjuangan yang membesarkannya. Lho, ora ten mriki lho gawe. Ten ngadap. Dikai spot to, Cok? Nggih, spot. Yo, dikai spot Mataraman ya. Yo, monggo sepote Matraman, Mas. Matraman. Yo, monggo Duk Safia, monggo yo. Tepuk tangan yang luar biasa. Karek dhewe yo mlaku. Wah.